mambek sang Paramarta tu pandhita kang wus limpat inggih kados sampun terwaca dawuh timbalanipun Bapak Guru ingkang mekaten nyuwun pamit nyuwun pangestu Bapak Resi. Wah ya ngestoke dawuhmu aku ya nyuwun pamit Durna bapakku. Nadyan pun Permati ugi nyuwun pamit nyuwun pangestu Bapak. Kula inggih nyuwun pamit. Kula inggih nyuwun pamit Bapak Durna. Anak-anakku kabeh ingkang padha surti ati-ati duga prayoga tiga lan aja padha nganti malang kabeh dawuhku. Kalau pamit. Ger. Sing hati-hati. Sigrafala kang tumingal prangat campuh samya ngadale Permati dina iki ujian utawa pendadaran. Aku lan kowe ingkang sepisan munggah ana glanggang payudan. Ayo kowe mungsuh karo aku tak teter sing dadi kadigdayanmu Permati. Ya Kakang Kartomarma nanging kudu eling dawuhe Bapak Guru nggone perang ora kena ana sing nganti tumeganing pati. As perang kok edhok-edhok ngopo perang ya sing tenanan mung kari Kartomarma apa Permadi sing menang. Yen ngono ayo tak ladeni Kakang Kartomarma. As Pusian wah
Wah. Ya. Us. Wah. Ayo. Oh. Wah. Wah. Oh, ah, put, wah, siap. Put, wah, siap, mantap, tenan. Siap. Ora apa-apa. Ambruk. Siap. Ora apa-apa. Wah. Siap. Wah. Wis mati ya. Oh. Wah. Wah. Pinten iki? Iya, Kakang Surtayu. Wah, Kartomarma wis mundur. Kalah mungsuh karo Permadi. Ayo. Saiki genti kowe mungsuh karo aku pinten? Iya, heeh. Mara gage maju kene Kakang Surtayu. Wah, lah telah candak tak banting remuk kowe.
tangannya atuk. Waduh. Sambat. Ayo, sambat toh ya. Ayo, maju kan. Meneh. Ayo, antemo. Yo. Ut. Wah. Ut. Wah. Ada kocar. Cocok kumbak mbuh dadimu. Tanggung gaman, yo. Ojo endo, ayo. Siap. As. Ayo. Hei. Balik ke. Ayo balik ke. Rubutan. Coba rubutan. Wah. Oh, waduh. Waduh. Ah. Wah. Wah. Waduh. Ah. Siap. Tar. Iki Kakang Citraksi. Ping ten.
Tangsen. Oh. Hahaha. Ayo. Kowe opo? Ayo. Ora muni apa kowe? Aku opo? Kopet anu kowe. Sing tekaning mati. Mbok ayo. Buat kesah. Kakak-kakake ngopo je kae iki? Mbuh wis kono. What? Kesah. Gayeng to, Rapatiya? Rapatiya gayeng iki. BBBB aja. What? Kok meloto imbang. Ora usah bengok-bengok. Menuncul ya tatanan tenan iki ya. Pancen menuncul ya tatanan kowe ya. Ketoke mau ki dek latihan iki demung nyaron kok saiki ngedlam. Ulah tatanan ya kowe ya. Ngopo sih? Kowe nibake cimbal bayang kowe. Tombok aku ki. Madang ya akeh dhewe. Aku ki memantau lho. Kaca-kacane mung sak piring kok kono mung 3 piring. Ayo gek gelut wae. Lho, mesake Bapak Durna. Wis ngenteni nusul apel duli. Anggere wis kelebono plosan ngene iki. Cak iki. Balangi macem-macem kowe. Yep. Wadiak. Oke. Biaji kuli. Wis kono iki. Ayo, sapa meneh kene maju. Maju para Kurawa 100 krubuten aku nek perlu kene maju rene. Adik-adikku mungsuh karo Permadilan kembar. Wah, padha kalah kabeh. Ayo le Bratasena. Saiki sing gagah musuhmu aku le, ayo. Wah, iya. Nanging aja nganti ana sing lara lan tekaning pati. Sapa? Rasah nganggo tatanan mengkari wani apa ora? Yen ngono ayo tak ladeni Dursasana kakangku. Wah, larak ngono e. Ayo kencang jenggot kroncal-kroncal kowe le. Gotong royong nyambut gawe. Malolo.
rubuh ya. As. Wah. Wah. What? Ampun. Ora apa-apa le. Oh, dar. Oh, tak. Ayo. Wah. Ampuh tenan. Us lo. Waduh. Dasar. Lo. Wah. Aduh sayang. Ayo le, maju rene le. Oh, biar. Ayo. Oh. Waduh. Tidak lagi. Wah. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Motor kele. Motor. Wah, ambruk ale. Ambruk. Wah. Wah. Edan. Wah. Oh. Oh. Wah.
Redo mawur mangawur urahan Tamarane ngajurit wah ngopo sepelok palalik-balik slendro wah Surawowo Bratasena kowe aja ngempelo sirahmu leleng pacakmu tupe adi-adimu wis padha adi-adiku wis padha kalah adi-adimu padha menang saiki kowe mungsuhe karo aku le ing pendadaran iki ayo Kurupati apa Bratasena sing mimpang wah Kurupati kakangku ayo tak ladeni maju nek pengen tak ganjur
Dik. Nggih, Mbak Laras, Mbak Ara kali Mbak Mawar. Matur sembah nuwun. Yo wis nggih entek lagune kang dereng apa jenenge sing kang boten saged dipinangkani. Kula nyuwun pangapunten nggih kalih kanca-kanca. Ale nggih nganu ngertos piyambak. Kala wau nika. Heeh. Ayah. Ayo Kang Gareng, Kang. Gong madhep rene. Heeh, lali aku. Rotok nduluk Gong medeni yo yo. Kowe ning burine Kang Gareng. Oh. Ngene. Heeh. Iki gosek tak delokane. Wah, lha yo kae. Oh, Semar nguyuh. Ngerti ku Ndara Permadi. Oh, nah kae Ndara Permadi yo gek rono yo. Yo gek merono gek yo gek dadi playoni rono wae yo. Mulat moro sang Harjuna esmunya kang gamanungsan kasrepan tingkaing mungso Ngasurin den nyoto ndika Ndara Permadi saged damel bombong Cowi nika mangpirsani sing do sami mresani pendadaran siswa sedaya paningal namung tumuju dhateng Ndara Permadi sami keplok-keplok sami eram sami gumun kalih tandang kridanipun Ndara Permadi iso cukat trampil trenggiling trengginas sing tenan to mo karang ya typo
Den iku ndundane wong tabrili sinau. Tegen mugen nggone ngudi ilmu. Ngatekke piwucale guru. Iya Kakang. Kabeh saka panjuruning Kakang Semar. Nadyan mangkene ewas mono Permadi durung rumangsa marem. Isih rumangsa supaing budi cepet ing nalar. Isih rumangsa kurang isih kepengin ngudi undhaking kepinteranan kawasesan. Inggih Den, inggih. Murid sing sae ngaten niku nadyan pun kasinungan kadigdayan pun duwe kaluwihan nanging tetep ngangge ngelmu pari. Mboten umuk, mboten sumangah sesongaran lan anane mung isih kepengin sinau terus. Niku sae Den. Miat langening ngalanggiwan aglar mandal moncar tinon ler kagonang surem sorote tan padang kasolan pajaring ora mengga kono dasare mangsa katiga. Iya Kakang, gandeng iki wis ngaso sawetara aku bakal mbajutke pendadaran iki. Pangestune Kakang Semar ndak suwan nggih Den sing bawa tetep labri sinar ingkang surutiti ngati-ati. Grobol kang tumingal campu prang samya ngedali lirade wela tenggodo Permadi, kowe sapa? Wis mangerti marang aku? Aku bocah saka Perta Perlaya jenengku Suryat Surya Putra. Ya Suryat Maja, ya aku Karna Basusena. Pancen kepara nyata aku Permadi aku Wijanarka. Ana parigawe apa dene kowe wani wani ngregone anggene padha glanggang ana kanggo nodi pendadaran iki biyo. Jeneng mung nganti kondang kumandang. Kang padha ndelok padha keplok-keplok padha ngalem marang kaprigelanmu. Ning yen Suryatmaja kok ora gumun.
Mula aku banjur merepeki marang kowe. Aku kepengin nyoba marang katiasanmu. Ayo, tandingana iki Suryatmaja. Ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Suryatmaja, sejatine pendadaran iki mung mligi kanggo siswa saka 5. Ya kowe Kurawa lan Pandhawa, kowe wong jaba ora oleh melu-melu. Nanging gandeng kowe wis wani nyumbari aku, mengko dikira Permati gigrik marang kowe. Mula ayo saiki adu katiasan karo Permati, tangkep Jaja kantaran bau genti milang tatu babuk. Ayo tak ladeni sak gendhengmu Permati.
jegrek kaya tugu Sinokarta. Nanging menika sang ratu jimat Dewi Kunti tali brata Dewi Prita legek jroning tias dupi mulat denya sami Bandayuda risang murmadi mengsah kalian sang Suryatmaja jroning batos tuwa tandha pitakenan labet mulat kekalinya kaya jambe sinigar kaya datan siwah sarambut sigra lon-lonan anyeketi kang sami Bandayuda dupi wis caket kagiating galih mulat sang bagus dinana sang-sangan mawa titikan Surya Sumorotmu biar murup dadi kempi-kempi kemutan lalampahan nalika semana jabang bayi ingkang wus mijil saking sarirane Dewi Kunti ingkang den wadahi kendhaka kabucal ing madyaning benawi dupi cetha pamawase Dewi Kunti saya geter salirane brol kang riwe kaya tangis dadal sumrepet kang pandulus satemah saya dayong denya jumeneng plak kapidara Dewi Kunti. Mut Purwa duk sina sang Dewi Kunti. Kocap Raden Bratasena dupi mulat. Wah, Kunti babu kenapa? Wah, Kunti babu. Permana remang swaya ngambrang katikaronan ing kaswase aneng marga amalaku Risang kondo hasrat mojo Long lalu hang ngulati ing wah Kunti babuhe kena ngopo ibu Bratasena adimu Permadi kono seren ngone gelut karo sapa kae wah yo Permadi katone malah Bandayuda nanging temune musuhe dudu golongan Kurawa mongko parsunane yen karo Permadi kaya Surya kembar pelah sapa kae ger mau mundur dhisik mundur sak prepekane bocah nom-noman kae mundur sih. Berikan lampaing rata tan mandara dangu rapteng sukuning harga Eram kang tumingal dendeng saengga praja Ger aja sinengguh tambuh nyatane aku durung wanuh kowe kuwi sapa
Lah kok wani Sumalana mlebu ana ing paguron Salima nganti gawe gumun kang padha ndelok sapa? Inggih, Sang Ridurna. Menawi dangu dhateng kula nami kula Surya Putra Suryatmaja inggih Karna Basusena lare saking Pratha Perlaya. Kula ngaturaken sungkem pakabekti kula kunjuk. Panemban. Ya, tak sapa? Kowe Sumalana wani mlebu rene sapa sing ngakon? Sing jawabke sapa? Lancang kowe ya. Ora dijawabi kok mangkat. Lancang kowe. Inggih. Saking kajengan kula piyambak. Kok kendel? Kok wani kowe? Inggih saking kaselak nata ling manah kula dupi kawegigan para pendolan Kurawa ingkang sampun bandayuda nyatanipun kasuran mengsah kalian kula. Mongko kula menika sanes putra paguron Sukalima nanging jebul kawegigan kalantipan kasantosan kaprigelan saged ngungkuli siswa paduka. Wola kok umuk kowe? Umuk kowe. Suratmaja, ngene ya. Senadyan kowe pinter arepa kowe peng-pengan bebasan, ora terdas tapak paluning panding sisaning greta. Nanging kowe tak anggap ora menang karo siswa-siswaku. Nyatanipun kula saged mimpang menang kira rumangsamu. Mergo ngene, murid-murid saka 5 ki ora mung tak ulang dadi wong kang ampuh peng-pengan, kandel kulite atos balunge. Ora mung cukup kuwi, nanging sing tak ulangke ku ya babagan tata krama unggah unggulan Subasita. Sing unggul ana aja banjur giles sing kalah. Nanging aja srik lamun diwarahi dituturi. Ora kaya kowe kuwi. Mergo kowe kuwi lagi pinter sithik wae wis umuk, wis gleleng. Wis kemaki umuk kok karo Durna. Ora ana gunane kowe umuk karo Durna. Campur kodok. Demonya swara mangungkung lawing mroadya para sawang tunjang rebut tujuk Muyaka lawan bindi pedang likan pamblehan bedilnya pinangka tulung Kowe sing jeneng Suryatmaja ya Surya Putra. Inggih Raden kasinggihan. Jangan ndi? Kula lare Pratha Perlaya putranipun Kusir Adirata. Paduka menika sinten? Aku Kurupati pambayunging para Sata Kurawa. Kowe saiki arep nendi? Nggih badhe wangsul wonten Pratha Perlaya. Rasah mulih. Suratmaja wiwit ketok kaprigelanmu kaya mau kae. Aku kok dadi seneng kesemsem karo kowe. Kesagutan kula inggih namung semanten Raden. Ora. Nyatane kowe bisa menang karo Panengah Pandhawa, tegese kowe bocah sing ampuh peng-pengan. Kowe saiki tak rengkuh, kowe tak lebokke ning rombonganku. Aja semlang. Kowe melu aku kepenak, bayarmu ya akeh. Saiki kowe melu aku, sesuk kowe bakal tak dadekke tetungguling prajurit. Sira. Pamadare Jaka Lodhan pranyata sasmita gae
Gumelare dadi cangga sapa wae kang ngrantu antowi tuto yati maragi kanggo sang rahayu yuwana tanis kala tan mingurke plating widi pekat-pekatan nyagati paning kodrat ayo lan rimake pendho menang karwe bocah bagus Permadi lan Bratasena pun bapa rumangsa bombong bungah lan marem merga nyatane kowe sisa nuruti apa sing dadi kekudang aku lan kowe ya siswa ingkang tuajuh kon munggayuh kawruh nanging kowe gatekno pitungkasipun bapa ya ger tak kekudang kowe besok dadi pangarep sing bisa diarep-arep dadi pangarep sing bisa dipercaya dadi pangayom sing iso dadi ayom aja angkuh mundhak akeh musuh aja citra mundhak ora dipercaya. Percaya. Heeh, kuwi maksudku. Lan aja kendhat anggonmu tansah tabring udi ngelmu. Nek kowe padha sregep tabring nggone sinau, ujian maju mesti apal. Kowe sesuk bakal dadi satriya beteng ing jagat lan tetep dadi siswa ingkang bisa kanggo patuladan rahayu, rahayu, rahayu.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.